salam kagem Kyai Sumarata Wabesdaya mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rampipun nggih Bapak Ibu salam kangen kula dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, sinten menika fan klub Mas Yoyo Caksi Lovers. Susi Brahman fan club. Nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, panjen penggemare akeh kok ya, Bi ya. Jagat katon peteng dedek. Rasane duwe. Angan-angan opo mati prawo-prawo wis tumekaning pati. Angin titenono. Nah, alon-alon. Sira. Nah, monggo jenengan. Ndika. Nggawa trima iki sing kedadian ana ing papan mangke. Tak-tuk iki masamu bakul bakso apa piye? Dandangi kentongan. Kentongan dandani Mbak iki Jograng iki ben omong sing. Jograng, aku sing teko Jograng. Kangen karo kowe Jograng. guyu iso arang-arang ngono. Grang, tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Katokmu isih tak simpen Jograng. Mosok langsung kaya ngono. Jograng apa futsal? Kula niku kedane kali Jograng mergo nyimpen iki lho, Pak. Coba to sawangen ukurane. Bandung Bantawasa. Jograng. Iki bandunge kocluk lho. Nyapa kowe ku? Ora nek bandung kakekku masa semono gedine. Budol, kowe aja cengah nemen-nemen. Sikilmu yo kliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki kaki buntut to? Buntut mbahmu kono. Iki yo sikil, kiku kok. Walah, yo. Dong, juk bandung kok kate adisa. Jograng. Sepet-sepet saune mentah, dimpet-empet saya ra betah.